Saben bengi. Oh enak kan? Enak kan? Nah, enak. Kurang dhuwur sithik. Astagfirullah. Sing ngelik-ngelik kaya biasane. Heeh. Oh, dhuwurne sak piro? Pisan kas kudu dadi nek ra dadi Pak Cep tak pengen ngundang awakmu maneh. Heeh, iya. Saben bengi. Lah, ngene iki lho, Nduk. Asa Allah. Lah kok ndelewer to, Bu? Mulane to nduk sotekan. Andan ya so. Ki engko lapi ya, Mbak. Ya Allah, mung tak sawang dhuwur saiki malah ndek. Heeh, ya, Nduk. Lah wis dibiyokno ning kene kok njaluk ae to kowe. Wong wedok iki mata butek tenan. Oh, oke, jere. Rasah kuwatir, Nduk. Sik to, mong penyanyine tak sawang lagi teko kok dhuwur-dhuwur iki kok malah ndek iki nyapa le jeneng ngono. Subalane dhuwur. Eh ngono. Heeh. Ayo, Nduk, penake dirampungke kabeh. Ayo. Yen memajang among karo sing nabuh drum sapa to bener dibino iso anggade kok dino ya iso ne ayo dibacotke maneh gampang wae ato urung din kok urung-urung kok iso kowe lon terus kosro kandhan yo iso urung kok iso urung wayahe bus kudu bersae iso ayo nek dibacot ke mana gunung ayo alah awak ngantuk ana sing nabuh diam lho kok iso jejak pace pijejak usah angel kandhane iso cepi kleru kan rasa mbok gawe-gawe kemayu iki yo. Oh, ngape pancitan nek kleru cepitan iki. Lah iya, barang nyepet iso. Pancitan seruwi jenna. Panas diwalek ya Nduk panas udan udan panas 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 terus ojo diudani mas penake nek didani berarti nek wayah adem ngono heeh ngono ayo diwalek diwalek ben ora gosong nek goreng tempe ayo selawewu nah selawewu seket berarti seket hidup najan ngeton sarato lana wejat tenan bila kok bila iya bila kok tapi anu Nduk apa suaramu ki produk rakyat biasane kok iso eh kenapa skalong kalong kalong piro to lagian kalong luru wis lagi luru berarti SMA sampun mana akeh akeh bayu penyanyi mana ana iku anu kok koyo sapi ayo Nduk dibacutke maneh minum maneh banyu bening dadas mas monggo langgeng Wahyu Budaya Wege Kudu Meronak Sedia
sugeng dalu sugeng hamir sati. Ayo so. Ayo de. Jaman der cuang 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 njora kelingan anana iya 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 pita openi ning saiki ono saiki opo lali ning gunung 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 kacang nangi seko seko yen mendeng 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 tambah itu tapi kena oh my soul matur suwon Pak aku ditambahi ditambahi bawa ditambahi duit ditambahi ya dok senenganmu jarin ini yang tengah dok iya ini barongannya dicepet ini kamu di sini nah satunya di sini ini woneng wong ndak dhuwur-dhuwur ki dhuwur tenanan to ora bilang menika Patih Prabu apa singa barong prajurit saking Mataraken Kutha Kediri heeh lepapah malujane papan sasana pahargyan badhe perang tanding kalian Patih Bujanggandong ya nduk harebut kusumaning ayu nyimas bila endel asik ya wong ayu aku lha kowe pepet badok kok sayemu megilan lho kok iso Ya. Tak kira direbut no, saya boros. Ayo dok, semanggo dibacotake maneh. Syukur bisa. Yeah. Gunung desa dati raja. Eh, boh ya nang dati ya, ben kelimpungan yang gunung. Sugeng hamir sami pemanggih dening panjenengan wadon Wahyu Budaya bisa kuyung dening Vega Ong Pradasa ayo bila ette Oh,
sakgel ya, Nduk. Heeh. Iki penake dirampungke maneh? Nggih, no. Nek gak dibacotke ora kepenak. Ora enak. Heeh. Sak pira, Nduk? Sak pira? Sakgel maneh. Sakgel saiki seprapat. Ayo, dibacotke maneh langgeng Wahyu Budaya. Semengga. Syukur bisa. Yeah.